Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Nita Wang Desa. Halo guys, kali ini saya mau libur dengan keadaan seperti ini. Biasa, isik sak bulan ya, dengan nyantai seperti ini. Dan ini tempat saya, kompleks saya ya ini. Oke, yuk ikuti terus perjalanan saya. Let's go. Terima kasih. Video saya daerah mana, tempat mana, tetap di Taman Tin Swewe. Ketua geng. Ketua geng. Oke, terima kasih lanjut. Oh, kayak ketok guys. Ketok kayak bisa halah. Ketok kalau. Nyebrang guys, Nino. Oke. Ijo kabeh. Dua apa iki seberangan? Nang wabrak wong. Iya. Kayak urung buka kayak $2. Kira $2 jarene. Abang. Kok yo kayak wong mbak minggu. Njajal niki sekali-kali minggu iki enggak enak wong metu no. Terus doang kan do libur apa? Gure Senin. Aja udah seminggu. Enek-enek Mas Indu. Ketemu wong pancane dhewe ngono ya. Ah mbiyen kok ketemu kadung ketemu netar terus tiap ketemu libur ya. Malah nek sesuk janjian malah gak ketemu. Heeh kali. Sing aku ndek minggu. Lah iya, maksudnya iki ngono kuwi. Kapan ya tuku mobil di api lagi.
Udan nih guys, delok enta mendinge. Iki aku ngumpul karo kancaku, dulur wedok. Kae lho kancaku kae ya Jawa Tengah. Wis pokoke. Iki masuk iki model. Oleh te motoran. Rumah kurcaci guys. Panas. Iya. Pakai meja berapa enak tuh? Restoran ya mangan-mangan. Berapa enak? Kerenek, kan kapal mah kerenek ya. Mang iso mangenek kapal. Kurane terluka, guys. Delon. Sakniki lho njaluk tulung ke lho. Piye wong dikerangkeng. Ndase nongol. Metu neh, mlebu neh. Kowe muwara rene sitoke. Dipikir makan iki. Ora makan aku. Golek panganan dhewe. Mangan iwak. Awor kancane lho dolan po enak to. Beh. Wong sak RT mangan bareng. Geprek ayam. Oh ya lengar-lengar. Oh ya lengar-lengar. Kasih nyambel misalnya. Malah kayaknya aku iki eneng bro bandel iki lho iki ini iki ae rapat nyolok to gede nek aku ora tau tak piro iki tuku bandu guys dinyilakne rambut dengan teman-teman gede sendalnya tak gawan heeh kayaknya aku ya mbak kalau sapa tuh kakak sempeh iki ora kena biasanya nih kakek Sophie iya ngono-ngono ki sakjane ngene iki Sophie oke mbak
jane. Tapi ora dhewe ora roh dhewe ya. Terus ketoke nang ngono. Ya aku ki roh nih, tapi kan kita nggak roh barangnya. Nggak roh barangnya asli, gue roh ning HP yang gitu. Memang lemeki lagi apa wes ayo muarem ngono karepe ngendi meteran mesin jahit. Kebon sampean tukang jahit ah? Aku kudu benang. Kilo kesaku 10 juta. 20.000 loro ya. Indonesia 20.000 ya. $5. Berapa 10.000 Indonesia? 20.000 Indonesia. Capok ya? Telepon. Karena mbahku masuk rumah sakit. Oke lah, terima kasih. Wa akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.